Selamat pagi lur, berjumpa lagi di video kali ini aku neng museum kretek ya, museum kretek Kudus ya. Neng pertelon ini ya lur, aku ame cek lokasi pasar malam terbaru di Kudus lagi. Nah, tepatnya di Getas Pejaten ya lur ini. Ini pas dino Minggu, tanggal piro lur iki lur. Nah, iki aku kene jam itu tanggal 8 Maret berarti gitu. Ayo lu, gunung sepi lu. Rame lu. Balik saka pertelon iki. Balik rono ya lu. Nah, iki rono iku. Ayo lu. Ayo lu. Iki museum iki ya lu. Song lurus ngalor lu. Udah nih les sih Masya Allah gitu. Pintu ada ini lho kayak biasa nih neng lor utara museum Kretek Kudus ya. Nah ini lho pasar malam ini kene iki lho. Nah biasanya neng kene iki aja nono pasar malam iki lho. Iki berarti apa iki? Mataram Sakti. Nah, kalau wahananya lagi dibangun ya lur. Ya carane ya kurang tahu juga ya lur. Soalnya masih sepi lur. Karena pagi ini lur guys ini. Nah, pokoknya ini lur. Ini dari Kirana Ria 01 lur. Pasar malam ini baru dibangun, ini proses pembangunan. Ya ono merah putih, koperasi merah putih gitu banyak. Ini dibangun ngenekan kabeh setiap nggon lega-lega. Nah iki ngene iki lho. Kok dalane lho. Tak spil-spilno iki lagi digarap. Gondolane urung biang lalai kono. Nah, gondolane durung. Baru jari-jari dan diameter dan kuda putare wis lho. Kora-kora ombak banyu. Nah iki wanane lho. Dan iki kanggo sepur-sepuran. Iki biasane kene iki ana terus anjen lur setiap keden biasane iki lur. Iki engko mbok acarane apa itu? Pokoke intine pasar malam iki pas Ramadan ya lur. Nah iki masih berserakan tiket boke lur. Sebel spilno ngene iki ya lur. Ayo jensete wis tekono ya. Ono iki tanah. Apa lur iki lho. Jensete iki ning kono. Nah iki biang lala. Nah iki ngene iki lho. Iki ya kurang sedih lho wis dadi kabeh iki soalé. Mesine urung lur jane kene iki mesine. Mesin biang lala penggeraknya jeneng isor. Nah, iki lapane jono sukete. Gondolane yo ning isor kabeh ngene iki lho. Kirana Ria. Nah, iki kanggo mandi bola ta balon iki biasane ning kene. Nah, tak spil-spilno ngene ya lur lokasine sebelum beroperasi yang ini gimana pasar malam. Ngono wis dadi ana lampune kelap-kelip wae lho. Aduh. Gondolane iki piro? 0 lu 4 6 8 9 10 11 12 biasane lho. Lumayan gede lho. Iki kanggo kebab. Kanggo kuliner-kuliner. Kapal kora-korane lho. Nah, kapal kora-korane iki ning kene. Kapal kora-kora antik dan iki odong-odong banyak lah bebek iki ya. Mubeng iki lho biasane setumpak iki. Kok kudane iki lho. Nah, kita spilno wae kora-korane ngene iki lho. Kora-kora pasar malam sebelum beroperasi
Berapa bangko? 1, 2, 3, 4, 5, 6 bangko lur ini lur. Nah, ini modelnya podo lur, kora-kora seperti biasa nih. Nah, ini tangga kiwa tengen ini ki. Nah, mesin penggerak ban mobil. Nah, podo no fanfare ini ki lur. Podo wae lho. Cuma iki antek iki cilik ya lur iki lho. Mini. Kok kanggo operatore iki ning kono penggerak iki. Ora mini. Pasar malam Kirana Raya. Dan ini warna ombak banyu sebelum jadi ya begini. Ini berapa bangko ini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pada lur. 12 bangko. Topi ini kok isin ngisor iki. Nah, ini iki lur. Segitiga iki tiangnya udah berdiri ya lur. Tinggal menaikkan nanti dikasih jari-jari. Dan iki odong-odongnya udah putar. Ini lokasi ini baris dibabati resik lur. Yang mikir jalan gede, kono museum kereta ya lur. Nah, ini pojokan kono DPR ya arah kene Kudus kota ya lur. Begini kondisinya lur. Nah, terus tak sepilom balik ring dilur ring metune lur. Tuh kene ae lur balik lur. Nah, kok jalan nih. Masuk rame pas minggu iki lur. Pagi-pagi baru proses pemasangan iki lur. Kapan mulainya ya pokoknya dino-dino minggu-minggu iki ya lur. Semoga tidak turun hujan. Oke, beberapa hari ini wah hujan terus di sini lur Kudus. Nah, begini penampakannya ya lur. Pasar malam neng Getas Pejaten iki ya lur. Tas Pejaten kene Jati Kudus. Nah, sepil-sepil lokasi ini. Ya ono bangunane semua anyar iki. Nah, begini lur. Biasanya ya neng kene ono ngene. Nah, lur. Ono truk muat ngono truk parkir ya tadi. Niki ono stand apa ya tratake nganggo kecap babon. Iki berarti event apa iki kaya ono acarane iki. Nang kene iki. Tak enek sore iki lur. Ono Yamaha ono apa lur. Enek sore iki tak. Nah, begitulah suasana saya cek lokasi ya lur. Baru proses pemasangan wahana konstruksi pasangan dari Kirana Raya iki 01. Dan dari saya jika ada kata-kata kurang tepat mohon dimaaf ya lur. Bye, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berpuasa.